Ukir Dunia. Sepanjang ini tidak ada satu orang bapak yang di Arab Saudi setiap hari diziarahi oleh orang kecuali hanya satu, Syekhina Maimun Zubir. Bahkan setiap hari saya mendapatkan telepon, SMS, WA dari orang-orang yang berkehendak untuk umroh plus ziarah di Makla untuk bisa berziarah di makam Mbah Maimun. Di seluruh dunia mengenang, memperingati Mbah Maimun karena santrinya Mbah Maimun punya santri, santrinya Mbah Maimun punya santri, santrinya Mbah Maimun punya tetangga dan keluarga, sehingga seluruh dunia mengenal Mbah Maimun. Kesederhanaan Mbah Maimun, tidak pernah membangun rumahnya sendiri, hanya dibangunkan oleh santri-santri yang senior, sehingga pernah Mbah Mun marah karena ditinggal tindak haji tekan dalem, daleme omahe Mbah Maimun dibongkar, dibangun santrine sing paling senior, ya kuwi Mbah Khalid. Mbah Khalid ngendika, "Aku ora tau didukani Mbah Mun kaya nalika aku mbongkar omahe Mbah Mun." Disengeni ora meneng-meneng sampai pirang-pirang dina lagi diguyokake Mbah Khalid. Ternyata kenapa? Saking syafaqah yang tinggi, rasa rahmah yang tinggi Mbah Maimun terhadap santrinya, kepingin santrine manggon panggonan sing apik dhisik lagi Mbah Maimun. Mbah Maimun lebih didahulukan membangun rumah-rumah Allah, yaitu masjid, dibandingkan membangun rumahnya sendiri. Kesederhanaan itu juga mampu anak-anaknya, putra-putranya semuanya menjadi orang-orang yang alim, yang berakhlakul karimah. Kali ini pertama akan disampaikan oleh Gus Baha tentang apa saja siroh-siroh manhaj, jejak-jejak Mbah Maimun sing patut kita dherekaken. Sumangga Gus Baha akan mengupas yang pertama kalinya. Wekdal saha panggenan sak jam kanggo Gus Baha, sak jam kanggo Gus Gofur. Masjid pun kadung kula kontrak. Maten sumangga. Pinggir dulu, pinggir dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ingkang sangat kula hormati, sangat kula takzimi Gus kula Kiai Haji Abdul Ghafur, wonten bupati, wonten ketua MUI, wonten saking kepolisian, saking tentara, sedanten kanca-kanca ingkang kula hormati. Tadi Pak Rosid yang salah itu bilang masalah kesederhanaan. Ini kalau saya sederhana sak ini, pemenang Pak Rosid, sehingga hidungnya tidak mancung-mancung amat, saking saking sederhananya. Saya maksudnya saya juga sederhana. Kedua, ingin masuk surga bareng Mbah Mun ini harus dikoreksi. Dulu saya di pondok itu sering dinasehati sama temen, temannya Gus Zofur, satu kelas dengan Gus Zofur temannya. "Gus, nak soleh aja nemen-nemen, mari ini swarga war Mbah Mun, gak enak, sungkan." Jadi soleh pas-pasan nah, sehingga ya tetap masuk surga tapi aja war Mbah Mun, mari nopo? Sungkan. Kamu tahu kan di surga pekerjaan kamu apa? Ngeloni widadari kan? Itu kalau ketemu guru mesti apa? Sungkan. Jadi cukup di bawahnya, nanti kapan-kapan sowan tiap malam Jumat apa? Sowan. Kamu kebayang nggak sekamar dengan Mbah Mun kalau di hotel? Ra iso ya, ternyata dia milih. Begini yang serius ini yang saya sampaikan, ini kan 1 jam, saya diskon 20 menit. Jadi karena kalau dia memaksakan berarti itu nggak sopan sama kiai. Jadi begini, tadi bicara tentang sanad. Jadi saya harap semua santrinya Mbah Mun, baik yang pernah mondok maupun pecintanya, sanad ini kualitasnya harus dijaga. Jangan sampai ada sanad yang hoax, kalau dalam bahasa hadis maudhu. Kenapa demikian? Karena orang membayangkan yang tidak kita menangi, misalnya kita membayangkan Imam Ghazali atau Imam Haromen atau sampai sahabat, akhirnya sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, itu tidak melihat. Satu-satunya background yang kita lihat adalah guru kita atau orang yang kita saksikan. Saya ulang lagi ya, satu-satunya cara melihat Rasulullah adalah melihat sahabat, melihat tabiin, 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 sampai melihat guru-guru kita yang sekarang. Kenapa demikian? Karena mau tidak mau itu ada sanad. Sehingga dalam ilmu hadis atau ilmu fikih disebut ada orang mimpi ketemu Rasulullah, misalnya, "Saya ketemu Rasulullah dan beliau ngendikan besok Ramadan." Itu kalau di ilmu fikih لا يعتبر قوله, tidak perlu diikuti. Mendingan ngikuti Pak Rosid yang nggak mimpi ketemu Rasulullah tapi melihat apa? Hilal. Saking nganggurnya di pinggir laut terus. Itu tidak apa-apa. Terus ditanya seorang ulama tadi, "Bagaimana Anda membandingkan mimpi ketemu Rasulullah dengan melihat hilal?" Kata ulama tadi, "Mimpi ketemu Rasulullah itu hak Anda. Saya boleh percaya, boleh tidak. Tapi حدثني رجل من العلماء، حدثني رجل sampai Rasulullah, setiap mengatakan حدثني رجل tambah يقظة. Bahwa Rasulullah secara terjaga ngendikan صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما." Kamu puasa Ramadan ya karena melihat rembulan, nanti Lebaran juga karena melihat rembulan. Nabi mengatakan itu secara يقظة, terjaga. Sahabat menyaksikan riwayat itu juga secara terjaga. Tabiin meriwayatkan itu juga secara terjaga. Sampai Mbah Mun, sampai Gus Ghofur, sampai kita semuanya diriwayatkan secara terjaga. Maka riwayat yang secara terjaga ini jangan dikalahkan oleh subjektivitas seseorang yang mengklaim mimpi ketemu Rasulullah. Bukan karena tidak percaya tentang mimpi itu, tidak. من رآني في المنام فقد رآني حقا. Tapi itu kan subjektif. Kalau setiap orang yang ngomong gitu kita percaya, ini hancur. Ya nak saya ngomong Habib atau ulama bisa dipercaya. Nak sing ngendikan Pak Rosid, tenan ta ora. Jadi ini supaya sanad ini terjaga. Jadi sanad itu harus terjaga. Makanya saya pernah, entah tahun berapa, saya memang tidak perlu saya ingat-ingat karena saya memang nggak suka punya kenangan Mbah Mun ada tanggalnya supaya abadi. Ada orang tertentu yang suka ditanggalin kalau punya kenangan sama Mbah Mun. Kalau saya ndak usah tanggal, biar kenangannya mustamir setiap saat. Saya pernah diminta Mun hak delok wajahku, terus beliau ngendikan من رآني الجنة. Kenapa itu menjadi penting? Karena figur ya, figur figur manusia. Saya masih ingat ketika ngaji ilmu kalam sama Mbah Mun, juga sama Gus Yofur di kelas di MS. Mbah Mun ngendikan gini. Saya masih ingat betul, tak catet ya. Wong ora iso niru Pangeran. Wong Pangeran ora salat, ora mangan, ora ngombe. Niru ya mbek makhluk. Jadi tidak bisa kita tanpa wasilah, tidak bisa. Kamu niru Allah piye? كيف يصلي؟ Allah nak salat piye? Kacau kan? Allah nak poso piye? Memang Allah tau mangan, Allah tau poso. Terus nak turu piye? Allah لا تأخذه سنة. Maka ibadah itu niru makhluk karena kita makhluk. Makhluk itu duwe syahwat. Islam memberi sarana ibadah nikah. Sing ora payu nikah ana sarana ibadah ngempet, paham ya? Niku. Maksudnya ora usah nguntal kapur barus, ngempet. Sing sugih ibadahe sedekah. Sing ora sugih ibadahe dadi mustahik sing ridho. Macam-macam. Itu hanya bisa niru makhluk sama makhluk. Sebab itu ketika saya masih ingat betul Mbah Mun ngendikan اهدنا الصراط المستقيم, tunjukkan kami ke jalan yang benar. Itu Allah tidak ngendikan صراطي, yaitu jalan saya, ndak, tapi صراط الذين أنعمت عليهم, jalannya orang yang telah Engkau beri nikmat. Ada kata أنعمت, yang telah Engkau beri nikmat. Jadi Allah memaklumatkan ke semua hambanya, niru itu niru hamba yang sudah diberi nikmat. Karena kita hanya bisa niru misalnya Rasulullah, cara sholat beliau kayak apa, cara sujud beliau kayak apa, cara makan beliau kayak apa, cara nikah beliau kayak apa, bahkan cara masuk rumah, keluar rumah, doa pergi, termasuk doa nyaur utang. Padahal Rasulullah mboten nate diutang temen-temen. Nggih nate nggo lucu-lucunan mawon. Niku mawon mboten tenanan nggih, niku masyhur kan beliau menggadekan baju rompinya ke orang apa? Yahudi, tapi ada jaminannya. Itu terus ditiru umatnya, do gadekno BPKB dan sertifikat. Itu tidak tahu saya itu. Padahal Rasulullah itu melakukan itu untuk hal yang darurat, tapi umatnya kayaknya tidak darurat, sudah watak. Itu yang membedakan Rasulullah dan umatnya. Tapi perlu saya sampaikan, sanad ini harus muttasil. Sehingga kita tahu bahkan cara tidur Rasulullah itu miring kemana, على جنبه الأيمن, kemudian madhep kiblat. Sebelum tidur beliau wudhu, sebelum tidur lagi baca subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allah Akbar 33 kali. Sebetulnya wiridan itu sanad paling kuat itu tentang mau tidur. Meskipun ada riwayat dibaca setelah apa? Sholat. Jadi makanya kita الجمع بين الروايتين, habis sholat ya baca itu, mau tidur ya baca itu. Nah, sebetulnya habis sholat sama mau tidur tuh ngeri mau tidur. Karena ini kan pemanasan mati, pelatihan mati. Karena satu kondisi yang Anda sudah tidak bisa ikhtiar. Tapi kayak apa Rasulullah? Justru kita kondisi yang nggak bisa ikhtiar itu pesannya Nabi apa? Kamu baca ini, baca ini. إن مت, kata Nabi, ada yang baca إن مت. Kalau mau berpikir potensi paling ngeri, bahaya paling ngeri adalah orang mau tidur. Karena di situ kita tidak bisa apa-apa. Cara musuhmu mangkel mbek kowe ya karek nyembelih. Cara bojomu mangkel mbek kowe ya karek ngobong kok ini TV-TV niku. Tidak usah merasa tidak akan ngalami itu, ya insya Allah enggak itu. Tapi dengan melihat di TV semua potensi itu ada. Atau kowe turu ning kendaraan tangi-tangi ning akhirat. Terus takoki, "Gusti, kalau mau akhirat mau kecelakaan?" Nah, justru mau tidur itu Nabi itu unik. Kelihatan bahwa ada nubuah, ada kenabian yang luar biasa. Kalau mau tidur itu ada nubuah, ada kenabian yang luar biasa. Kalau mau tidur itu ada wiridannya. Saya termasuk orang yang fanatik baca wiridan sebelum tidur. Jadi jangan kira kalau selasa sholat jarang wiridan, tidak punya wiridan di tempat lain. Itu sangat suudzon yang menyakiti. Saya punya cara sendiri untuk ingat Allah itu terutama mau tidur. Sampai istri saya itu protes. "Gus, nak bar solat atau mau nyekel tasbih api tidur." Saya itu punya tasbih lupa jumlahnya sampai. Semuanya di kamar tidur. Ini sekaligus ijazah entah pamer kebaikan tidak tahu saya. Pokoknya sudahlah, husnudzon saja. Suudzonu iblis. Karena mau tidur saya pikir kalau tahu-tahu saya bangun terus ketemu mungkar nakir terus kayak apa? Sehingga Rasulullah itu ngajari kita luar biasa. باسمك وضعت جنبي وباسمك أرفعه. Kalau mau tidur doa apa populernya apa? باسمك اللهم أحيا باسمك أموت. Hafalnya gitu tok. Saya hafal banyak. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك. So, itu tak baca sampai tidur. Saking kadang takutnya sama Allah akhirnya nggak bisa tidur. Kadang sampai 3:30 apa terus tidur, baru setengah jam terus subuh. Jadi kalau melihat tren itu kayaknya saya bakat wali gitu kalau trennya seperti itu terus. Tapi sayangnya tren seperti itu jarang, makanya terus tidak jadi wali-wali gitu. Tapi saya ingatkan ke jenengan, sanad-sanad seperti ini tuh yang mungkin Anda lupa. Anda hanya ingat sanad misalnya يا معاذ إني أحبك فقل دبر كل صلاة atau فلا تدعن دبر كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك. Kamu lupa bahwa saat paling krusial dalam hidup Anda itu tidur. Sehingga disebut ومن آياته منامكم بالليل wan itu dari segi krusial gawat darurat, setiap saat Anda bisa mati. Belum urgensinya tidur untuk melawan maksiat. Itu kalau kamu hidup di kota Demak atau kota Semarang, ben ra kepikiran nightclub utawa wong ayu-ayu sing ning terminal ning gone dalan-dalan itu, satu-satunya cara itu hanya tidur. Kowe nak melek tetep jelalatan, tak jamin. Masuk kene ngarep masjid Demak nggawa tasbih gede-gede. Pangeran mbek wong liwat tuh eling. Barokahnya usul fikih adalah kita belajar. Dulu saya pernah musyawarah sama Gus Yofur tentang usul fikih. Usul fikih itu ada makalah, mubah itu tidak ada. Sebagian ulama berpendapat mubah itu tidak ada. Karena setiap mubah saat itu Anda pasti meninggalkan keharaman. إذ ما من مباح إلا ويتحقق به ترك حرام ما. Tidak ada kemubahan kecuali saat itu kamu meninggalkan keharaman. Anda tidur, berarti Anda تركت المعصية. Anda tidur berarti Anda meninggalkan maksiat. Nggak nyolong, nggak dugem, nggak zina, nggak maling, nggak ngerasani orang. Jadi tidur anggap saja, ya Rob, ya Allah, saya mau tidur. Tidur itu عبارة عن ترك المعاصي. Jadi malaikat rokib kandani, iki ra sekedar turu, ya kowe kudu ngerti, iki apa ninggal maksiat. Hitung mulai saiki. باسمك اللهم أحيا باسمك أموت. Ayo rokib hitung. Anggap ini kiat meninggalkan maksiat. Terus turu 6 jam, berarti tidak maksiat 6 jam. Meskipun akhirnya maksiat karena bangun jam 7. Artinya maksiat ra subuh gitu. Tapi betapa krusialnya ulama. Ulama lah yang mengajarkan kita tidur itu راحة للأبدان, untuk istirahat. Kita pulih lagi, bisa kerja lagi. Pak Bupati bisa ngantor lagi, Pak Kapolsek, Kapolres bisa ngantor lagi. Semuanya aktivitas tentara bisa ngantor lagi. Memulihkan kekuatan itu ibadah. Meninggalkan maksiat karena tidur juga ibadah. Tidur saja ibadah. Ini barokatnya umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Senyaman itu. Coba kalau kamu jadi umatnya Nabi lain, wah, itu beratnya bukan main. Dan itu sesuatu yang dimintakan Allah, dimintakan Rasulullah kepada Allah, yaitu ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Termasuk لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Jangan bebankan ke umat kami sesuatu yang seperti engkau bebankan pada umat dulu. Umat dulu itu kalau mau tobat, kayak umatnya Nabi Musa pernah nyembah anak sapi, itu yang pernah nyembah tobatnya dibunuh. ليقتل البريء منكم المجرم, yang terbebas dari menyembah anak sapi disuruh bunuh yang pernah menyembah anak sapi. فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم. Mau beratnya kayak apa? Kalau orang sekarang tobat cukup sowan Pak Rosid, salami tempel 100 ribu, dipandu caranya tobat, diwarai istighfar. Nomor itu penting, nomor loro seneng kiai, seneng aku maksudnya, maksud kalimatnya jelas. Itu sudah. Pokoknya yang jelas gak usah dibunuh, gak usah apa? Gak usah apa? Dibunuh. Sehingga tidurnya umatnya Rasulullah itu luar biasa, terutama tidurnya orang puasa. Tidurnya tasbih, tidurnya ulama juga tasbih. Karena dengan tidur itu kita tahu alamat kematian, di mana kita masih di dunia saja punya kondisi di mana kita tidak bisa menentukan diri kita sendiri. Dan itu awal dari kita mengimani لا حول ولا قوة إلا بالله. Gagahe koyok ngono, ternyata ada kondisi di mana kita tidak bisa mengendalikan diri kita sendiri. Makanya disebut ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Yang bisa menganalisis itu siapa? Ya ulama. Ulama kok tahu? Karena punya sanad مسلسل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sehingga uniknya kenapa tidur itu sakral? Coba, semua nabi di antara wahyunya itu lewat apa? Semua nabi di antara wahyunya lewat apa? Tidur, lewat mimpi. إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Maka mimpi ini harus dikelola secara baik, yaitu kalau kamu mau tidur, wudhu dulu, terus baca tasbih, terus tinggalkan semua dunia. Anggap saja ini pemanasan kematian. Itu insya Allah mimpinya sip pokoknya. Paling dikejar-kejar dajjal, dajjalnya kecemplung kali, insya Allah. Tapi kalau kamu tidur gak wudhu, ra iso turu, terus ah ra iso turu mangan sik bu, ra iso turu, terus ah ra iso turu mangan sik ben wareg ben iso turu. Insya Allah dikejar dajjal kecekel. Akhirnya ngelindur gak karu-karuan karena tadi. Nah, sanad seperti itu yang punya siapa? Hanya ulama. Ada lagi satu contoh, ini sudah hampir 20 menit, Pak Rasid. Itu saya pernah ngaji درر كلام الشافعي, mutiara-mutiara ngendikan Imam Syafi'i. Itu ulama itu mesti ngendikan tuh unik. Tadi saya sudah cocokkan sama Bupati, tak tanya. Pak Bupati, saya ini punya ilmu dari Bapak, mungkin pas untuk jenengan pakai. Kata Bapak, urip iku padha wae, ngadepi kanca mbek musuh iku padha wae. Malah kadang ribet kanca. Dulu saya itu iskal, iskal itu janggal. Tapi setelah ngaji درر كلام الشافعي yang ada di Muqaddimah kitab Majmu', Muqaddimah Syarhul Muhadzab Imam Nawawi. Itu Imam Syafi'i nak ngendikan gini. من أحسن إليك فقد قيدك. Wong apiki kowe nyancang kowe. Kayak Pak Rosid itu apikan mbek aku. Angger ning Sarang sowan mampir, gayane apikan. Jebule nyancang. Awas nak teko ning Demak. Itu فقد قيدك, nyancang kowe. Tapi ومن أساء إليك فقد أطلقك. Wong sing ngeleki kowe iku penak bebasno kowe. Kowe tau diutangi wong, kancamu ta musuhmu? Sing biasa utang kowe lho. Kanca. Kowe numpak mobil ketemu musuh enak ra usah nawani, nak ketemu kanca monggo bareng. Sing ngel-ngelo kowe kanca ta musuh? Artinya gini, kanca ya barokah. Barokah nggo perjuangan, musuh ya barokah mergo ora tau utang. Jadi segampang itu ulama melihat kehidupan itu. من أحسن إليك فقد قيدك ومن أساء إليك فقد أطلقك. Jadi akhirnya kita hidup tuh berkah terus. Duwe kanca ya enak, kados kula duwe kanca Gus Zofur, nak kula mboten saged fikih musyawarah, ora iso tasawuf musyawarah. Duwe kanca Pak Rosid, kanca rai sederhana. Pokoknya duwe tadi kurang contoh. Kalau rai Arab kan nggak sederhana, Pak. Wajahnya mewah terus. Ya. Ekonominya juga sederhana. Saya sama Rosid sama-sama gak kaya. Jadi tadi nyontohkan kan Gus Zofur sama Gus Baha ngebis. Memang saya sering sama Gus Zofur ngebis sampai sekarang masih sering. Bukan karena miskin, yang jelas itu pilihan itu. Jadi ulama itu segampang itu melihat kehidupan. Saya termasuk kiai muda yang nggak takut mati, bukan karena yakin di swarga gitu, karena saya sering baca berdoa. اللهم ya Allah, kata Rasulullah kamu harus berdoa, ya Allah اجعل الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. Mungkin sekarang kita ada zina, mungkin sekarang kita ada korupsi, mungkin sekarang kita ada maling, tapi potensi itu tetap ada. Yang bisa ngakhiri itu apa? Kematian. Maka anggap saja kematian itu راحة لي من كل شر, semua mengakhiri semua keburukan. Kayak apa Rasulullah memandang kehidupan? Kalau kamu masih hidup, anggap saja زيادة لي في كل خير. Saya gara-gara hidup bisa derekno kersane Pak Rosid ngaji di sini. Ikhlas Pak Rosid itu, sangat ikhlas. So derekno senior kulo dipaksa nggih gelem, diintimidasi nggih gelem. Wah, itu barokah. Nanti setelah saya mau mati, pikiran saya juga akan ridho-ridho saja. Ya Allah, ini akhir dari segala potensi keburukan saya. Sehingga kiai-kiai NU, kiai-kiai alim itu ana bajingan tukang ngemel wong kok mati. Saya gitu, Pak, niki saya. Tanggane ora ono sing gelem muni saya. Kiai ini maksud, "Ayo, Pak, muni saya, Pak." "Mboten, saya ini tempu." Lah nggih, saya pun mati pun mboten saged nakal niki. Lah jenenge راحة لي من كل شر. Kalau mayit ya راحة له من كل شر. Kayak apa sanad kita ke Rasulullah, kabeh itu dimanage jadi ibadah. الحياة زيادة في كل خير، الموت راحة من كل شر. Kenal Pak Rosid ya ibadah, apalagi kenal Gus Zofur ibadah, kenal bupati ibadah, konco perjuangan. Kok kenal preman ya ibadah, konco latihan dakwah. Anggapnya latihan ngelola rehab. Kenal polisi ibadah, jaga stabilitas nasional, kenal ABRI ibadah, jaga NKRI. Kenal orang nakal ibadah, dianggap pembina. Semua itu ibadah. Kayak apa ajaran agama ini? Semuanya baik-baik saja. Tergantung nih niat. Tapi sanad ini siapa yang punya? Hanya ulama. Lah ulama itu siapa? Ya orang yang kamu ketemu. Dalam konteks ini Mbah Mun. Mbah Mun ngajari kita macam-macam. Mbah Mun ketemu orang siapa saja hormat. Saya kemarin bikin makalah untuk beliau, termasuk saya cerita dari riwayat رأس العقل بعد الإيمان بالله التودد إلى الناس واصطناع المعروف إلى كل بر وفاجر. Inti iman setelah akal menentukan kita iman kepada Allah, akal setelah mengantarkan logika iman kepada Allah, akal itu kita gunakan التودد إلى الناس supaya kita bersikap simpatik dan melakukan kebaikan kepada siapa saja. Karena barokahnya kita simpatik, nak ngandani wong nggih gampang. Misalnya kita jadi kiai alimo sundul langit, sampean mbek tonggo medit, ketemu wong prengut, sing ape ngandel iku sapa? Sementara sing preman, "Ayo ngopi nggonku sik, tenang ae." Sing kiai ini orang begawean gak kopi kowe. Akhirnya sing preman sakhok di pengaruh, sing kiai ini bakhil gak duwe pengaruh. Itu tidak boleh kejadian seperti itu. Makanya ada riwayat واصطناع المعروف إلى كل بر وفاجر. Jadi kula suwun, sanad-sanad seperti itu tidak boleh hilang. Saya itu kitabnya Mbah Mun Al-Ulama Al-Mujaddidun setengah hafal. Sampai sekarang masih tak baca. Kalau mau tidur tak baca. Bahkan di tas saya itu ada terus. Ya karena kalau saya di Jogja kangen Mbah Mun, baca itu. Ketika beliau masih sugeng, apalagi sekarang. Karena jangan sampai saya ini punya fatwa yang mukhalif terhadap fatwanya Mbah Mun. Ini terutama warning sama santri Sarang, nggak boleh. Terakhir-terakhir itu Mbah Mun punya kecenderungan, punya pikiran kayak Yusuf Qaradawi. Ya potensi wajibnya zakat خضروات فواكه. Ngendikan gini, sama masih ingat ketika ngaji sama Gus Zofur, Pak Rosid, kalau Mbah Mun guyon. Wong desa iku wis melarat, gegere nganti koyo akik wae. Mbah Mun nyontokno gegere macul nganti koyo akik, gara-gara sing ditandur pari wajib zakat. Wong Sulawesi nandure kakao, cengkeh. Zaman iku cengkeh joyo. Berhubung ora gak wajib zakat. Padahal kaya raya. Jadi fenomena itu sering diutarakan beliau. Lama-lama beliau ngarang di Al-Ulama Al-Mujaddidun, beliau mengutip pendapat Ibnu Katsir, tentu di era modern kayak Yusuf Qaradawi. Sebenarnya Yusuf Qaradawi sendiri bukan mujtahid, dia yang muqallid juga. Kata Ibnu Katsir, ومما أخرجنا لكم من الأرض. Yang harus dizakati adalah ما, ما itu umum, apa saja yang keluar dari bumi. Maka kecenderungan Mbah Mun akhir-akhir itu, mbok ya فواكه خضروات itu dizakati. Tapi beliau tentu tidak ilzam ya, karena beliau sangat Syafi'i. Tapi ini kan saran yang baik lah menurut saya. Apa susahnya sih jadi wong lomo gitu loh. Wong dadi wong medhit kok mbok bela-bela. Lah nek kowe takok takbire ndi, Gus, nak خضروات فواكه melon kakao tebu wajib zakat. Takbire iku lomo iku apik, medhit iku elek. Ngoten-ngoten mawon. Mumpun ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh, niki nuduhake nak Gus Baha isih utang kalih kula. Iki nuduhake berarti besok meneh masih siap hadir di hadapan kita semua. Umpama dheweke wis ora siap rawuh meneh, mesti menehi sak jam. Reh ning niki separo, berarti besok separo, besok meneh. Amin Allahumma. Para rawuh, sing celaka niki wau judul kula sederhana malah dirampas piyambake. Ngibadah turu pancen bener, ora maksiat, ora nyolong, ora zina. Sing paling ekstrim niku pripun? Ngibadah sing paling wirid niku nek wong lanang duwe bojo cerewet, eleke ra karuan. Sabar tok wis Gusti Allah maringi swarga. Amin Allahumma. Niki ngibadah sing paling irit jarine Gus Baha. Semoga kita dherekaken panjenenganipun Fadilatul Mukarram Syekhina wa ibnu Syekhina wa Syekhu abnaina Gus Ghafur. Kula mboten saged komentar. Guru kula, umpamane kula ngalem, Gus Ghafur ijih sak dhuwure alemane kula. Umpamane kula muni-muni pinter, Gus Ghafur ijih sak dhuwure apa sing turaken. Mergo ora tutuk. Mula sak pira olehku ngalem komentar dateng Gus Ghafur, Gus Ghafur adalah lebih baik, lebih tinggi dan lebih mulia daripada apa yang saya sampaikan. Panjenenganipun Fadilatul Mukarram Ki Haji Dr. Abdul Ghafur Maimun wekdal saha papan pun aturaken ingkang kathah, Gus. Niki wau sik utang niki. Sampun. Malah diutang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Dumateng ngersanipun pinten-pinten alim ulama ingkang saestu kawula hormati, wonten Gus Baha, wonten pimpinan Nahdlatul Ulama nggih saking PCNU Demak, wonten Kiai Zainal Arifin, wonten Kiai Muhammad Aminuddin, wonten Ketua MUI Kiai Asyikin, Pak Bupati saking Demak Bapak Nasir, sedanten alim ulama, wonten para habaib yang saestu kawula hormati, Pak Rosyid, pimpinan saking Hima Al Anwar, juga salah satu ahli Bahtsul Masail di wilayah Demak ya. Saking Jawa Tengah, Kesra Jawa Tengah, kemudian terima kasih sudah datang. Ada pejabat dari sipil, militer, Polres, kemudian ada dari TNI, santri sedanten, muhibbin ingkang kawula hormati. Kawula minangkani saking keluarga mengucapkan terima kasih yang sedalam-dalamnya. Saestu matur nuwun mendapatkan penghormatan yang luar biasa. Hari diadakan tahun 2005 kalau tidak salah, tahun 2005 kula wangsul saking Mesir, masih punya kesempatan. Terima Bahas masalah kiblat, kula tasih betapa ghirah jiwa ilmu, jiwa ilmiah mereka benar-benar saestu tertanam. Niku ingkang kawula rasakan sampai tahun 2005 nalikane kula wangsul saking Mesir menika. Tahun 2005 nek mboten salah nggih, Pak Rosid, menika tahun 2005. Masya Allah ya. Kula pengen cerita-cerita Mbah Maimun seperti yang kula kenal mawon, karena menika acara nopo jenenge, memperingati 100 hari. Okay. Alhamdulillah sampun dijelasaken kalih Gus Baha rencang milai alit. Kula riyen kelas gangsal ibtidaiyah kenal kalih Gus Baha, kelas tunggal sanawi, lajeng pinten-pinten tahun urip setunggal kamar kalih Gus Baha, ngaji sareng kalih Gus Baha, matur nuwun, ngurip-ngurip kitab-kitabipun Mbah Maimun nggih sejak dulu. Alhamdulillah ngantos sakmenika sering kepanggih kalih Gus Baha. Alhamdulillah sampun memberi beberapa hal mengenai Mbah Mun menika. Ingkang paling utama yaitu tentang keulamaan. Keulamaan Mbah Maimun menika. Ingkang sering dicerita-critakno nalikane Mbah Maimun mondok, nalikane Mbah Maimun tasih nem, itu ada dua dimensi. Ulama kalih kewalian. Ulama kalih nopo? Kewalian menika. Yang sering diceritakan kiai ingkang sering disebut kalih Mbah Maimun. Nek ngaji gak patek ngekei rujukan. ومن لم يعرف الضمير فليس له ضمير. Iku Mbah Manaf. Ana wong angger maknani kok senengane domir dikei rujukan, iku berarti فليس له ضمير. Atine berarti ora urip. Jadi nek ngaji napa pokoke domir niku mboten patut dirujuk, niku Mbah Manaf niku selalu. Lajeng maknane ora pati akeh. Niku nggih ngertos kula nggih saking Mbah Manaf menika. Ana makna sing gundul masuk akeh ngoten. Dan niku malah mboten patiya dimaknani. Jadi salah satu orang yang mendapatkan tempat yang luar biasa niku Mbah Manaf. Di antarane saking guru-gurune, selain saking Mbah Zubair gurunipun piyambak, lajeng saking Mbah Mat, lajeng saking Mbah Manaf niku ora patiya percaya karo ana wong kok ujug-ujug pinter, niku ora patiya percaya. Ana wong kok pinter ya mesti sergep. Wis mesti sergepe. Lanten kula tingali menurut riwayat-riwayat niku nggih pancen sanate Mbah Maimun menika dianggap pinter niku nggih karena belajar. Ana kula sering cerita, ana santri turu gak oleh digugah. Jarene aja digugah, iku nembe sinau karo mualif. Pak Rasid. Niku Mualif. Niku nek napa jenenge, cara Mbah Maimun rasane kaya aneh. Rasane niku kaya aneh menika. Niku karena yang diceritakan niku mesti kiai-kiai sing selain punya kekhusyuan niku nggih punya kealiman sing luar biasa. Nggih wonten Mbah Manaf saking Lirboyo. Lajeng sering lagi menceritakan tentang kewalian, tentang wong sing nalikane mondok teng Lirboyo. Niku Mbah Kiai Ma'ruf Kedunglo. Terkenal ngalim, terkenal wali. Ada dimensi kewalian. Niku. Keranten apa? Karena ini akan berdampak kepada kehidupan-kehidupan berikutnya. Kanjeng Nabi Muhammad nih, Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Niku berarti jadi nabi niku nopo? Ana wong dadi nabi niku adalah salah satu abote jadi nabi. Iku rekam jejaknya itu dihitung mulai bayi. Jadi apa nyacat itu gak iso. Mergo rekam jejaknya itu dihitung mulai bayi, ora tau nglakoni perkara elek. Bayangno nek ana ngaku-ngaku dadi nabi tapi tau konangan main judi. Wong dapurmu tau judi kok ngaku nabi to kon ndi? Apa meneh tau mlebu ning gone lokalisasi wis tambah. Ngaku dadi nabi niku wis ora mungkin. Ya ana cerita-cerita tentang Kanjeng Nabi arep ndelok rame-rame teng gone Mekah, tengah dalan ngantuk terus sari. Mulai-mulai gak sida nekani. Nah, awak dhewe nek arep nekani perkara sing elek semakin dekat semakin menarik. Semakin dekat ke tempat yang dituju itu semakin meripate, semakin Melek. Melek. Nah, nek Kanjeng Nabi niku apa ndelok isih jemen cilik, begitu nang tengah saya ngantuk terus saring. Ngerti-ngerti pas tangi wis bar. Niku Kanjeng Nabi. Karena rekam jejak. Lalu napa jenenge yang diceritakan oleh Mbah Maimun itu diantaranya adalah karena kalau kepengin jadi tiyang ingkang luar biasa niku harus punya rekam jejak ingkang napa, ingkang sae, sehingga menungso niku angel dicacat niku. Nggih, niku angel dicacat. Karena nanti ini akan berpengaruh niku terhadap soal integritas nek cara seniki. Sapa niku integritas niku cara ngono ngomong niku pantes lah. Ngomong niku napa? Pantes. Niku soal integritas menika. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken, terus wonten cerita tentang Kiai Ma'ruf Kedunglo soal kewalian. Terus wonten cerita tentang kealiman, tapi juga wonten cerita tentang napa? Kewalian. Wonten meneh ingkang sering diceritakno kalih Mbah Maimun niku Kiai Ihsan Jampes. Niku nggih sering diceritakno. Sering diceritakno. Ngalime ora karu-karuan, khusyuke ora karu-karuan, tapi nek kon maca bahasa Arab ora patu iso. Tau dijak bahasa Arab mboten kersa, ampun kula mboten saged, tapi nek nulis saged. Tinggal cerita. Sering menceritakan tentang Kiai Ihsan Jampes. Maca kitab kuning gundulan niku. Sering disampaikan ana kiai kok gak iso maca kitab gundulan, engger kitab sing jembrok ilang terus gak wani mulang, ya ora patek kiai. Nek kiai mesti kudu wani ngulang gundulan niku. Niku nggih termasuk tokoh-tokoh yang sering diceritakan. Ini. Ana sering riyen tasih nom nek sing menangi Mbah Maimun nalikane mulang tasih nem-nem nggih, maksude mboten belakangan. Nek sing belakangan iki pun mboten patiya sering ngritik tiyang. Riyen niku kadang-kadang ngritik nek ning ngarepe kiai niku sering ngritik tiyang-tiyang ingkang khusyuk ning ora pinter. Niku sering dikritik karena medeni. Niku. Karena yang diceritakan itu adalah kiai-kiai ingkang punya kealiman, punya kekhusyukan menika. Niku ingkang dicerita-critakno sering-sering menika tokoh-tokoh ingkang rumaos kula itu mempengaruhi terhadap Mbah Maimun menika. Wonten malih ingkang sering diceritakno Kiai Hamid Pasuruan. Niku nggih termasuk tokoh-tokoh ingkang sering diceritakno Mbah Maimun. Kiai Hamid Pasuruan. Alhamdulillah kalau wingi nderek napa jenenge hal tenggene Mbah Hamid Pasuruan. Lajeng wonten malih sing kiai niku suwergep mulang dan itu menjadi salah satu idolane Mbah Maimun, Mbah Maksum Lasem. Mbah Maksum Lasem iku nek mulang jarene ya ora pati penak. Pokoke angger mulang ngono mbuh piye ngono. Tapi iso ndadekno muridé pinter-pinter. Niku Mbah Maksum. Hampir diceritakan Mbah Maksum itu seperti tidak terkenal di nasional, Mbah Maksum. Tapi begitu wafat itu mengguncangkan nasional karena yang datang dari berbagai tempat ternyata kiai-kiai gede niku muridnya Mbah Maksum. Jadi punya cita-cita kalau Mbah Mun itu idola saestu nek kalau Mbah Maksum itu termasuk ngidolakno. Idolanya dalam hal kok iso duwe murid pinter-pinter, mulang luar biasa. Bono apa nih? Dan itu salah satu yang melbu tengen teng manahipun Mbah Mun kadosipun. Karena cita-citanya niku nggih niku mau pengen duwe murid-murid ingkang mendidik murid-murid ingkang pinter-pinter kados Mbah Maksum. Alhamdulillah, cita-cita seperti Mbah Maksum itu juga kelakon. Teng Demak wonten Kiai Rosid, wonten Gus Baha, wonten berbagai tokoh adalah hasil didikan saking Mbah Maimun. Itu dulu sering menceritakan tentang napa jenenge menika. Mbah Maksum menika niku salah satu kebanggaan. Lajeng wonten meneh ingkang tokoh-tokoh ingkang sering diceritakno menika Mbah Ndol. Ora tahu sekolah neng Arab, sekolah neng Jawa, mbok iso bahasa Arab mbok ora, ning punya karangan sing luar biasa. Mbah Mun niku sering ngendika dadi wong Indonesia niku ora usah minder. Kita itu punya Mbah Ndol. Pro gampangane. Benar-benar hasil dari karya Nusantara, ya gampangane cara seniki. Gak tahu neng di salah satu yang dibanggakan itu diantaranya adalah Mbah Ndol. Tentu selain wonten mara sepahipun piyambak inggih punika Mbah Bedowi, tokoh-tokoh ingkang sering disampaikan untuk di penyemangat kangge santri-santrinipun niku luar biasa menika. Saestu menika saking Mbah Maimun. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lajeng dari pengalaman hidup, nggih. Pengalaman hidupe niku macam-macam sehingga kenal tiyang kathah. Nah, orang yang dikenal niku dari berbagai kalangan. Kiai nggih kenal, tentara nggih kenal, Pak polisi nggih kenal, dari kalangan pemerintahan nggih saestu kenal. Karena memang jalan hidupnya niku nggih macam-macam. Nggih sering dipun sampaikan Mbah Maimun piyambak, aku iku tahu dadi ketua kepala pasar. Aku iku tahu dadi kepala TPI, tempat pelelangan apa? Ikan. Aku yo tahu dadi polangan dodol sapi ning pasar. Niku nggih nate tahu dadi tentara Hizbullah. Sehingga yang dari pengalaman-pengalaman iki tahu ngurusi PKI. Dari pengalaman-pengalaman iki sing kula ngertos niku kepengin mendamaikan dari berbagai pihak. Estu, pengen mendamaikan dari berbagai pihak. Tahun pinten nggih? Tahun mungkin tahun 2012 menawi nggih, nek mboten lepat utawi 2013, mungkin tahun 2012. Niku nate upacara 17 Agustus teng Pondok Al Anwar. Pondok Al Anwar 3 ingkang kula tempati. Niku diutus kali Mbah Mun upacara 17 Agustus niku ngangge terbangan solawatan. Dados bar kibar apa hormat terhadap napa jenenge Sang Saka Merah Putih, setelah niku terus solawatan. Mbah Mun bakal ngendika, engko aku sing dadi inspektur upacara. Ning nalikane semanten terus atine apa kirang sehat, kula ingkang dipun makili. Lajeng niku saestu kepengin menyampaikan. Kebangsaan kalih keislaman iku ojo dipertentangkan. Ojo sampai dipertentangkan. Dan sekarang ini ada mulai yang mempertentangkan dan itu bahaya. Bahaya. Dan akibatnya fatal. Hari kemarin, hari ini kita rasakan fatalnya. Itu fatal. Ada sejumlah kalangan, kula nate mireng teng YouTube ngian. Niku carane giring wong supaya anti Pancasila. Iku carane ngene. Apik endi, negara Pancasila karo negara Islam? Kan yo repot ya wong ditakoki ngene iki. Nek ngomong apik negara Islam berarti anti napa? Pancasila. Apa ngomong ini repot. Riyin sudah pernah memenjarakan orang karena mencoba mempertentangkan sing koyo ngene iki. Riyin wonten naminipun Aswendo, apa jenenge? Wiloto. Niku masuk penjara polling. Nah, sekarang itu ada yang cara gaet itu diantaranya supaya wong itu mendirikan negara Islam itu carane takone niku sing ora-ora. Pancasila karo Al-Quran iku apik endi? Negara Pancasila karo negara Islam apik endi? Orang kan kemudian dengan gampang lalu memilih, ya mesti apik Al-Quran daripada napa? Pancasila. Dan akibatnya orang yang fanatik karo Pancasila iku mangkel Islam. Hasilnya itu Sukmawati metu. Barusan kemarin itu akibat. Itu akibat. Sing siji ngotot A lahir, sing siji ngotot B. Podo-podo ora bener ya. Sing iki yo gak bener, sing iki nggih napa? Ora bener. Dan sulitnya orang yang berada di tengah niku repotnya ora karu-karuan. Diantem kanan, diantem napa? Kiri. Sing pro Islam yo ngantem, sing pro Pancasila yo ngantem. Niku biasanya wong teng tengah. Makanya kula matur, syarate wong sing manggon tengah, syarate wong sing manggon tengah itu harus punya niku wau, integritas sing angel digoyang. Kaya Kanjeng Nabi Muhammad kula aturaken niku wau. Mergi Kanjeng Nabi Muhammad itu ya dimangkeli wong Hanafi. Wong Hanafi niku mboten Al Hanifiyah niku lho nggih. Tapi juga dimangkeli karo wong sing nyembah berhala. Selamete Kanjeng Nabi itu tidak bisa dicacat sama sekali. Wong musyrik apa nyacat Kanjeng Nabi yo kangelan. Wong Hanifiyun arep nyacat Kanjeng Nabi itu juga kangelan. Itu orang yang berada di tengah. Makanya kula matur menika nggih. Siapapun yang mengenal nggih Mbah Maimun menika, sebelum kenal apapun niku pertama ingkang dikenal itu adalah kekiaianipun. Kekiaianipun. Pinten-pinten kekiaianipun. Pinten-pinten wong Jakarta santrine wis ora patiya ketok napa? Wong Jakarta santrine wis ora patiya ketok napa? Santri. Mergo wis karena dianggap sudah sebagai politisi. Pinten-pinten. Ning alhamdulillah menika nggih. Mbah Maimun niku bertahun-tahun berada di wilayah politik, tapi begitu ketemu wong, sebelum salaman kali politisi niku sudah menganggap beliau itu adalah kiai. Ketemu kali Pak Jokowi, sesama politisi, ning salamane tetep beda. Iki ora salaman karo politisi, tapi iki salaman karo kiai. Makanya terakhir nalikane badhe haji niku ketemu kali Megawati. Megawati niku pesene napa? Pesene dipun tumbasaken tasbih. Wallahu alam, tasbih saniki dienggo wiridan apa dienggo jimat mboten ngertos. Tapi niku nek kira-kira, nyuwun sewu, niku andikan kok yang ketemu niku politisi walaupun kiai biasa itu mungkin juga ndak mboten pesen apa tasbih menawa. Ning karena menganggap ini itu kiai, maka yang dipesan adalah apa? Tasbih. Dan kita salah satu kehilangan itu adalah orang yang bisa berada di tengah. Ini kan karena kita kerepotan karena sekarang ada Sukmawati yang dulu sudah terkena kasus puisi, saiki terkena kasus lagi masalah. Lha iku sing iso dipercaya, Sukmawati juga mempercayai. Sementara kalangan yang ada di Islamis itu juga mempercayai. Niku sing wangel. Karena biasanya mungkin begitu kumpul kali nasionalis, kiai ini hilang, utawa kumpul kali sing mriki niku nasionalise niku saged hilang, dan itu yang kita khawatirkan. Dan kita membutuhkan sekarang ini tokoh-tokoh sing bisa semua kalangan itu kira-kira iso mendamaikan. Itu yang kita khawatirkan. Masya Allah, ini saestu napa jenenge perlu mendapatkan perhatian kanthi saestu. Niku tokoh yang bisa berada di tengah. Kula dhewe nggih pripun carane kira-kira nggih. Kemudian nggih madhabe menika karena kenal kali berbagai kalangan niku wonten usahane, niku nggih wonten, ning tawakali juga wonten hingga ngertos. Maka Mbah Maimun itu juga pedagang nggih, dagang nggih gadah nggih. Tani nggih, tani. Ngurip-ngurip sapi wedhus nggih wonten. Kemarin itu meninggalkan di antara niku no wong sing ngingu sapi, ngingu iki dilakoni. Ning nek wis ngeten iki niku gak oleh dihitung. Ana wong kok napa jenenge klopo kok dihitung, klopoku pira, sesuk tak unduh 10 karek semene, dihitung mboten langsung. Karena menghilangkan apa? Tawakal. Jadi wonten usahane, wonten tawakale. Wonten usahane, wonten tawakale. Wonten barokahe, tapi sekaligus ana usahane. Ana sering kanggo santri-santri nggih. Abah niku ngendika tawakal iku kaya cat. Kok tawakal iku kaya cat. Barokah niku kaya cat. Cat niku nek ora ana omahe, cat niku nek mboten wonten omahe niku gak ana fungsine. Apa ngecat apa? Ana wong gak tau belajar lajeng teng kuburan pengen golek barokah, senengane ziarah. Kowe kok ziarah napa? Pengen ngalim. Ning ora tau napa? Sinau. Niku nek ngendikane abah kula niku, iku padha karo wong duwe cat tapi ora duwe omah. Lah, kowe apa barokah ya apa mara kuburan, wong ilmune wae durung apa? Durung ana. Niku kedah sinau riyen. Nek sinaune wis akeh lajeng golek barokah. Niku madhabipun. Ana mboten percaya ana wong kok pinter tanpa napa? Sinau. Niku padha karo wong duwe cat. Padha karo ceritane Syekh Sa'duddin At-Taftazani. Syekh Sa'duddin At-Taftazani niku tokoh Hanafiyah terkenal sampai piyambake menjadi salah satu imam Hanafiyah. Muridnya Adududdin Al-Iji. Syekh Al-Adud. Terkenal goblok. Matsalun fil baladah. Ora ana wong goblok kaya sinten? Sa'duddin At-Taftazani. Ning suwergepe niku masyaallah, suwergep kanthi saestu. Suatu ketika diparani kali wong. "Ayo melu aku, mlaku-mlaku mbek aku." Ngendikane Sa'duddin At-Taftazani, "Aku iku gak mlaku-mlaku, wis goblok malah mbojak napa mlaku-mlaku." Aku iku wis goblok sinau nemen, sik goblok meneh mbok jak mlaku-mlaku. Saking sregepe. Sesuke diparani meneh, "Ayo melu aku. Ayo melu aku." Ngomong ngoten malih. "Jenengan kok ngejak-ngejak jalan-jalan kula niku. Wong kula niku gak jalan-jalan lain apa? Goblok, malah mbok jak mlaku-mlaku. Kaya apa goblokku?" Terakhir tiyang niku liya dina teko malih. "Ayo melu aku, sampean diundang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Sanalika piyambake langsung melayu. Saking cepetnya oleh melayu sampai lali sandalan. Ono cerita tentang Busro al-Hafin, Hafin niku maknane ngodok niku, diantaranya ya kono cerita-cerita ngene iki. Dijak mlaku-mlaku kali tiyang niku, terus ketemu kali Kanjeng Nabi. Bareng ketemu kali Kanjeng Nabi, terus didoni dening Kanjeng Nabi, dikon ngelek. Mulai lajeng ngaji malih kalih Aduddin Al-Iji menika, ditakoki apa wae iso. Sampai kaget, "Lho, kok dadi pinter?" "Nggih ngapunten. Napa ingkang nate kula pelajari niku eling kabeh." Coba bayangkan kalau dek niku didoni Kanjeng Nabi durung tahu belajar. Lha iku sing dielingi apa jajal? Ngejak. Jadi dene iso pinter eling kabeh pancen mergo wis tahu belajar. Jadi sing wingi-wingi disinauni sing ora mlebu-mlebu niku terus eling kabeh. Niku. Makanya Mbah Mbah Maimun niku gak tau ngekei ijazah wong sing ora pati sregep-sregep. Niku mboten. Sing gak sregep kok dikei ijazah niku mboten kok calon wong alim, tapi calon dukun niku. Calon sing wong-wong dungane napa? Mandi. Menika. Ana ada dua hal. Kadang-kadang wong sing ngene iki sing ora pati niku dungane napa? Mandi. Menika. Tapi jalur kealiman niku nek madhabe Mbah Maimun iku mesti diambil saking sinau menika. Nggih. Paring ijazah, paring ngopo, tetep wonten usaha-usaha. Niku ingkang dipun tanamaken teng nggene putra-putranipun. Mulai cilik mesti wis digolekno guru. Mesti digolekno guru, gak mungkin gak digolekno guru. Cilik digolekno guru, dikon belajar kanthi saestu, dikon yang ditanam. Nggih. Kula punya pengalaman sing menarik niku nggih. Nalikane kula sekolah niku teng kene Mesir nggih. Niku nggih modele nggih ngoten niku. Nggih. 2 tahun, 2 tahun niku dipun kunjungi. Nalikane ngunjungi niku sing digoleki napa? Pertama sing digoleki niku adalah tempat belajar. Iku sekolahe nang ndi, gurune sapa, carane ngajine piye. Niku dideloki. Nalikane teng Mesir niku. Jadi 2 tahun riyen kula sekolah teng Mesir niku pokoknya kamu 2 tahun mulai. Niku 2 tahun sekolah dipun parani. Diken nambah 2 tahun meneh, tak delok guru-gurune wis pas, dikengken apa? Nambahi malih. Ditakokno kanthi saestu, mboten kok terus dicul, mboten. Karena memang cara mendidiknya menika luar biasa menika. Biasa menika. Lajeng gadah pengalaman malih nalikane kawula teng Mesir niku, mumpun kula mboten nate cerita jan niku napa jenenge, ning sampun wafat nggih kula critakaken, mboten napa-napa. Nalikane kepanggih kalih gurunipun naminipun Syekh Diauddin Al-Qurdi. Teng Mesir niku kula gadah guru, guru teng sekolah nggih, dosen nek cara Indonesia. Naminipun Syekh Diauddin Al-Qurdi. Syekh Diauddin Al-Qurdi niku dosen tasawuf filsafat, filsafat tasawuf. Niku mursyid thariqah Naqsyabandiyah. Tapi ya dosen. Nek wayah mulang nggih nganggo dasi ngoten. Nek tenggene ruang kuliah nggih kados ngeten iki, nganggo dasi. Terus nggih kadang-kadang mboten kopian barang, saeling kula niku. Tapi mungkin nek wangsul teng ngandhap niku pun wonten mobile, mobile mboten sae, mobile elek kanthi saestu. Eling kula niku Biju nek teng mriku niku pesut tahun pinten wonten mobile mboten sae. Niku mungkin nek badhe mlebet teng mobil ganti pakaian, terus pakaian jalabiyah, nganggo kopiah resmi kaya mursyid. Terus lajeng teng kuburan. Gadah masjid teng kene napa? Kuburan. Menika. Gadah masjid teng kene kuburan niku Syekh Diauddin Al-Qurdi, khusyuke ra karu-karuan. Nggih kula nate mijeti barang teng daleme, kula pijeti barang niku, terus kula tangkleti. Jenengan kok hebat niku, khusyuk keparek kalih Gusti Allah niku dalane pripun? Carane pripun kok saged ngoten? Niku jawabe piyambake, sing khusyuk ora aku, sing khusyuk iku murid-muridku. Aku khusyuk iku mergo sungkan karo murid-muridku. Niku jawabane sinten? Syekh Diauddin Al-Qurdi. Niku kula nggih thariqah kula saestu. Niku kula nggih thariqah niku. Kula niku kepengin khusyuk walaupun terpaksa. Cara aku gak duwe murid ya ora pati khusyuk. Berhubung duwe murid ya sungkan masuk. Apa mlaku-mlaku, janjane kula niku ya ora pati seneng kopian, tapi sungkan, aku wedi nek konangan. Engko nek konangan wong-wong piye nek aku gak kopian. Janjane ya ora pati seneng kopian. Niku kula nggih saestu. Kula niku pokoke terpaksa-terpaksa sing penting apik. Ini kok. Niku Syekh Diauddin Al-Qurdi. Orang sehebat itu ngakune aku apik iku ora mergo aku apik, tapi mergo napa? Muridku sing apik. Niku Syekh Diauddin Al-Qurdi. Lajeng abah kula menika nggih Mbah Maimun niku nalikane teng Mesir kepengin biat thariqah. Golek guru thariqah, terus kepanggih niku. Mbah Maimun cerita. Numpak taksi goleki daleme masjide Syekh Diauddin Al-Qurdi. Ora ketemu-ketemu. Ora napa? Ketemu-ketemu. Omahe teng kuburan, kuburan mboten teng daleme, tempat tempat wiridane niku teng ngene napa? Kuburan wonten masjide. Wonten masjide ngoten. Masjide niku rada antik. Nah, adzan niku wonten sayyidina. Asyhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Mboten kok anna Muhammad, wonten sayyidina. Adzan niku. Oh ya, rada antik-antik ngoten niku. Niku Syekh Diauddin Al-Qurdi. Niku bareng goleki gak ketemu-ketemu niku. Delalah niku taksine niku macet. Delalah macet. Disetater yo ora kena, akhirnya mudun. Delalah pas mudun niku ternyata nggih niku pas macet tenggene napa? Masjid niku. Bareng wis mudun, mobilnya distarter kenging maneh. Terus kaya-kaya macetnya niku memang gara-gara alamat nek niku padha karo ceritane Nabi Musa ngono kira-kira. Iwake mencolot, tanda nek niku Nabi Khidir. Lajeng biat thariqah. Bareng biat thariqah niku, begitu biat thariqah niku langsung dipun paringi ijazah mursyid. Padahal niku nek kepengin dadi mursyid niku kedah murid sing lama. Lama sing, tapi begitu kepanggih lajeng biat, mbuh piye carane aku dhewe ora ngerti. Pinten-pinten tiang biat orang Indonesia sing wis suwe ning kono njaluk ijazah dadi mursyid niku mboten saged. Tapi begitu kepanggih lajeng biat, terus biat dados napa? Mursyid. Menika ning mboten mesti muridé sing njaluk pengen thariqah niku saged angsal napa? Ijazah niku mboten mesti. Khusus kangge menika thariqah menika. Sebagian ingkang santri-santri sing didelok wajahe sing rontok pantes niku dipun paringi napa? Ijazah. Ana sing njaluk ijazah nggih mboten dipun paringi, ana sing ora ijazah dipun napa? Paringi. Karena memang pengalaman uripe ngoten niku. Nyuwun ijazah. Thoriqoh malah dipun ijazahi napa? Kemursyidan. Sehingga tidak semua orang yang minta ijazah lajeng dipun paringi. Tidak semua sing nyuwun ijazah mursyid lajeng dipun apa? Paringi. Keranten nggih niku wau. Mergi pengalamane menika ingkang beda-beda menika. Nggih, para rawuh ingkang dipun mulyakaken menika nggih. Enggak kepingin napa jenenge mempertentangkan banyak hal menika. Ukhuwah Islamiyahipun. Mangkane nek seneng Nahdlatul Ulama nggih, salah setunggal thoriqohe menika menawi kepengin dadi Nahdlatul Ulama niku kepingine nggih Nahdlatul Ulama niku nggih teng pundi-pundi. Mugi-mugi Nahdlatul Ulama bisa menyeberang kemana-mana ngoten nggih. Kepingine niku mboten kok mengurusi sitok, tapi mengurusi Indonesia. Kapan ulama Nahdlatul Ulama niku pun ngurusi Indonesia, niku madzhab Mbah Maimun niku nggih. Insyaallah Indonesia akan maju. Menawi sampun Nahdlatul Ulama ngurusi, mboten kok ngurusi Nahdlatul Ulama tok, tapi ngurusi napa? Indonesia. Menika madzhabipun saestu. Nggih, mugi-mugi napa ingkang dipun cita-citakan dening Mbah Maimun menika tercapai. Amin ya robbal alamin menika. Nggih, mbok menawi mekaten ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi wonten manfaatipun. Kirang langkungipun nyuwun paksami, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sepuh, sing sepuh. Kiai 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 boleh boleh. Doa, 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 doa. Sama-sama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الذاكرين، حمد الشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. والصلاة والسلام عليك سيدنا يا رسول الله، يا حبيب الله، يا صفي الله، يا خليل الله. أغثنا، أغثنا، أغثنا وإياهم سريعا بعزة الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم يا الله، أنت ذو الفضل العظيم وأنت ذو الكرم العميم، وتفضل علينا وأكرمنا ببحار العفو والمغفرة والرحمة والسلامة والرضا والسعادة والكرامات والسيادة والعزة والبركات والاستقامة والمجد والستر الجميل وحسن الخاتمة، ظاهرا وباطنا، والفوز والفلاح والنجاح في كل حال وبما تشاء من النعيم. اللهم يا الله، أنت ذو الفضل العظيم وأنت ذو الكرم العميم، وتفضل علينا وأكرمنا ببحار العلوم النافعة والأعمال الصالحة المقبولة والدرجات العلى في الدنيا والآخرة وحصول جميع المطالب الحسنة والوصول إليك والقرب منك وبما تشاء من النعيم. اللهم يا الله، لا تدع لنا في مقامنا ومجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا غائبا إلا رددته، ولا طالبا إلا أعطيته، ولا حاجة من حوائج الدين والدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا، خصوصا روح شيخنا ومربي أرواحنا شيخ ابن زبير. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واجعل الجنة مثواه وأكرم نزله ووسع مدخله. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة.